Aja berkelat. Ayo wis aku tak Bali bae opo ya aku. Suker. Oh ya nek akan ki ora nggo basa kak ya. Wong aku nging ngeksi. Sampean iki kok Nek iki kok giliran karo aku ora iso apa-apa blas ri. Giliran karo kowe kok nanti tau saksi ri. ora iki sing ngacak iki sing lanang apa sing wedok? Perkara wong kowe pekoe. Pati hama majeng ketoke yo menika sawetara lenggah kaget kalipun panggalipun jero Mas sekarang yo Dinapsu iya iki ae sepuh iki ora iso nafsu nek rampung jangan aku lan dredeg senajan menika namung senggaan menika sawujudipun pitutur luhur sakniki ampun nganggo musik saiki mbake wong telu bareng njajal senggaan ki mau dibaleni nyambut ro lu niku ora kena bojo loro. Walah kowe gak ngomong. Sorry, Mbak. Maaf, Mbak. Dipun gongaken, Pak. Walah ora ngomong
sukir. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Nggih, sesuk nek latihan ketoprak kula dijak. Nggih, tindakan kula